Delok kadung ane putra Wahyu Udaya. Hey. Rogo putra Wahyu Udaya. Hey, Opo,
Rogo sing metu gece kanongan jemblem Indonesia. Kira-kira kakean pentol. Oi, lah jaluran bendobok. Wah, rokok. Udro Wahyu Budoyo. Wah, hei. Ya, ya, ya. Prabu Kulono Sewandono Raja Mundhak Tarakit Kundang Jadengi Kunto Ponorogo. Thank you.
rambu golo sepatu nomir ujarin bok bakul sinambi woro ujarin bok bakul sinambi woro mawar tokang bidan duge karno ono kabar rawat rawat putri ayu putri kediri kang ayu merahati nanti rebutan ratu saya pun goro waile gegrek wah hei tepuk tangan adik-adik tepuk tangannya mana tepuk tangannya mana adik-adik yuk ma hei oh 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 wah oi itu Ibon, oh, tepuk tangan. Ya. Tepuk tangan. Yo, koplak kru. Lu saingan ya. Gadul Ipon karo Pak Dewah Woh Kru. Ya. Tepuk tangan untuk GJI Gandongan Jemblok Indonesia. Ya, wis rame tepuk tangan. Ayo. Yo. Kok kaya bantal malik. Piye iku? Iku mau sapa? Kaya kadut bolak-balik. Topi kucak. Ha. Muni. Potomu ki didik sawang. Si siji penak lap dul blek. Loro penak dul blek mung papat. Sing keri dhewe njaluk tepuk tangan. Lah badakku sempal. Ya sing goblok ya wong-wong sing tepuk tangan. Lah wis ora awak lemu kok kok satu iki goblok rek. Lho wong kirane tepuk tangan iki ya adek disemangati dise to, Dos. Iya, ngono. Pekaya ngono. Ya iya ngono. Apa pe gedhi kaya sauto. Iso sauto. Ayo ndo gemak glundung ngono kae lho. Iki pekaya anane bruk itu kae. Eh, iki madhep rene. Set. Pose ngene. Madhep rene genten. Das, madhep rene das, ngarepe das inilah dugong. Kayi direng. Kowe lek mung golek aja kok ngono, kowe padha kaya manik kene bayaranmu nilak kancane. Mangan gak dibuta kowe. Ora ngonone rek. Lah kok deglok ikon degrek. Satu, del. Del, tebleke mesti penak. Lah lek aku lah. Del. Buke sing piye? Dem. Aku ora ora lah buke. Dul blek ora. Wis ngerti apa gak?
Wes ngerti pegel lah bluk. Dorong, tapi kalau ngene. Wes ngerti ora lah bluk. Lho Agung. Jajal sele. Apa Allah apa Allah omongnya der. Kamu nanya. Hei Grok. Iki tongkonan salto ben kok cah kacan ngomong apa ini orang sempiran. Kamu nanya. Modelmu kaya ungkal Thailand. Orang usah bayangnya kaya aku lo caca. Aku roh lato-lato. Anggepen sautomu lato-lato tek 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 biur nyeprot lo. Lah, lah. Lah apa apa sing lah? Apalah. Kok malah gagu. Apa ya? Mbah, kok tako aku. Apakah artinya? Apa antuh? Tinggal kalah. Jajah sih, batal gak, pesatu sih. Wah, bocah kok udah gemuk. Dipukul apa enggak? Ayo Mas Ben. Ayo Mas Ben, dipukul apa enggak eman-eman mukulnya. Ayo. Eh, dapat tepuk tangan mana? Pan, jagoan gini, Pan. Jagoan ini. Lo guling dari kono malah kenapa nih lo kan? Bahaya. Ayo! Hei! Tepuk tangannya! Tepuk tangan! Orang usah! Oke! Oke! Ayo! Satu! Wuh! Iya lagi. Kau bisa rebah. Lihat, caranya biar lagi. Modelmu kayak lato-lato tabung gas ya lo. Kayak sound system malek ya. Tapi iki gadul. Ya salon. Koe, koe satu sing rasane apa? Aman tek. Sing rata, sing tak rasane yo. Pas auto kudu mencret ya. Kakean iki. Lho kakean mangan kedah. Faktor usia. Keloro siletku ambil ya. Oh lo dipamer deh. Iya sauto mak jeluk lo. Langsung kayak bikang lo. Beruntung kayak bikang mekerok. Coba bayi. Beruntungmu pas mekerok dong. Bak lebaknya blender. Campuri rasa-rasa. Kayak rasa vanila atau ada yang manggo-manggonya. Di blender diombe. Eh si ngombe gaber-gaber tetangga. Tetalan. Ada yang kini ditanggap, mau di kini emang? Ini kini mau di? Kemantren. Mantren. Ya. Mantren. Ajatan ini pun apa ini? Ajatannya sunatan. Oh sunat. Sing sunat sing di? Ditanggap. Sing di? Ya sing jaluk banteng akeh dulu cahaya. Jaluk banteng akeh lah. Rungro jaluk banteng akeh, jarane ra usah banteng tok. Wis. Oh lah kok ngene. Lo cahaya cilik lo kan jaluk banteng akeh. Cepuk manuwe. Cepuk. Sama namanya sinten? Samudra. Samudra. Wah. Asri, oh my. Oh. Jek nyar lho rek, aja mbok umpek rek. Jek nyar. Samudra. Peh iki sak omah kelep ya mesti. Ngelangi. Sama sunat to? Nggih. Helme warnane apa? Tekolmu tekolmu sing gendah. Tekol kok helme. Oh helmnya belang-belang makbul langsung hilang. Sama yang ngomong banteng anaknya? Oh. Sesok yang bonbin ya. Eh? Gak gilem. Gilemnya yang gedruk-gedruk kan kayak. Oh. Iki. Nah iki. Cara dia otak-otaknya tengah-tengah itu biya. Gak, dari degok mah tekoni ya. Iya biya bon. Helmnya marah apa? Kok? Apa kok helmnya apa? Bejak mana angel tuh? Apa? Lah kok kelawu rupane? Lah belak cari degol mah belang-belang lah kok zebra tuh mah. Helmnya warnanya apa? Merah. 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 Helmnya merah. Merah. Wih pas mekrok wih. Jelas pas mekrok wih. Merah. Ki wis diadai. Wis diadai. Wis dijahit. Wis disuntik. Tengah wis disuntik, jahit durung. Dijahit durung. Dijahit durung. Oh, no. Ditekan ngintok lho. Lah jawab apa orang wis ngene. Rumah sambung bar sunat iki rasane ya kemengeran karo. Oh iya ro.
Kayak ini wes. Sama sunat, pisan apa pindu? Pisan. Oh pisan, gak pindu. Wah ngepok. So pengen di bojo piro? Lah wes gede. Lah sama sunat ge opo? Gede. Sama gak gelem rabi. Sama arep ngene ta. Manuk etok sing ning sunat. Saiki kan wes sunat. Tadi di sing api-api gelem gak? Ya ojo. Sing api. Ojo api. Gak gelem. Perih, perih. Waras ora sing api gak gelem. Iki mau imbuane berbagi durasi po. Oh, kak bantengane 15. Aduh karo golek ringet dulu. Oke, siap. Oke. Siap. Ayo Mas, pukul Mas.